Gelang Pandawu
Yo yo. Berani. Awas. Aduh, ngger kula turu kendel ngger. Waduh. Leng-lenging dira mangungkung kandhuan limang lor lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama Paman Jembawan ora perlu melu-melu, tak rampungane dhewe kadangku. Paman Jembawan mundur, tak rampungane adikku. Aduh nggir, kula turi kendel, kula turi sareh dimen pikoleh. Angger Guwarsa, angger Guwarsi, mboten perlu panjenengan kekalih sami dredah pasulayan. Sekawit paduka menika sami-sami yoganipun sangadi penemban. Kirang prayogi kedadosanipun ger kula aturi emut. Nanging aku anak ragil, kudune ditresnani karo sedulur tuwa, ditresnani karo Kanjeng Rama. Ning tinemune iki ora. Malah sing kudune ngalah iki kuwi. Kowe bocah nom. Kowe kudune ora kena ngungkuli marang pun Kakang. Panjenengan sing kudune ngalah. Wong sedulur tuwa kok ora iso momong karo sedulur nom. Sampun ger, sampun. Kula turi kendel, kula turi sumene. Sak mangke ngeten underaning perkawis panjenengan kekalih menika rak sami rebatan cupu manik Astagina. Iya. Mongko cupunipun menika dipun sawataken dening ingkang Rama. Dawahipun wonten pundi kirang priksa. Terus karepmu piye? Paman Jembawan, kula nggadahi pamrayogi menawi angger kekalih menika sarujuk supados sami-sami adil. Supados sami-sami adil panjenengan kekalih kula aturi ngupaya wonten pundi dawahipun cupu menika. Namung kanthi prajanjen upami angger Guwarsa ingkang pikantuk angger Guwarsi kedah nglenggana. Dawa kosok wangsul upami angger Guwarsi ingkang saged nampi angger Guwarsa kedah nglenggana utawi dawa kosok wangsul ingkang raka angger Anjani kok ingkang pikantuk panjenengan kekalih ugi kedah saged nglenggana. Kados pundi ger, kados pundi? Wah yen ngono semune aku matuk, aku ya matuk, aku cocok. Malah dilangke suarane. Sami sarujuk menapa mboten? Ya, aku sarujuk. Ya, aku matuk. Menawi sarujuk, menawi gathuk monggo. Angger kekalih kula aturi ngupadi
wonten pundi dawahipun Ponang Cupu? Kula badhe ngawat-awati saking katebian, monggo nggih kula dherekaken. Wanita yang ngambararum mering kusuma yatal mawur madu bronto gemprong-gemprong yen nang ngandika Duh Mas Roro panjenengan badhe tindak wonten pundi kok melajar Mas Roro? Mban suware aku rak wis kandha. Aku kepengin ngupaya nang ngendi tibaning Cupu, merga sing duweni Cupu kuwi aku. Diuntalke dening Kanjeng Rama. Mbah nang ngendi tibaning Cupu? Mbah nang ngendi tibaning Cupu suare? Kepareng paduka kados pundi Mas Roro? Aku bakal goleki. Tak golekane tibaning Cupu. Lah lajeng wonten pundi ngenipun badhe ngupaya. Monggo menika sampun meh dumugi sak tengahing wana gong liwang-liwung. Mbuh ora weruh mban suare, najan upama kok kudu manjing ana kedhung, manjing ana sumur, bakal tak cemplungi. Sing baku aku kudu duwene Cupu Manik Astagina. Menawi kados ngaten inggih ngatos-atos kemawon Mas Roro, kula mboten badhe tebih. Kula tansah badhe ngawat-awati paduka Mas Roro. Sing kandha gelise wong kang amunggel kawi rikala ing ajeng Sang Resi Gotama nyawataken pusaka wujudipun Cupu Manik Astagina bawaning pusaka saking kayiwangan ampuhe magila-gila gocapa dawahing Cupu Manik Astagina mapan wonten sak tengahing wana gong liwang-liwung
labet kaperbawan dayaning Ponang Pusaka Jupu Manik dawahipun Ponang Jupu satemah dadi sendang arane sendang Madirda ya sendang Sumala gocapa rikala semana sendang Madirda ya sendang Sumala banyune temah dadi umep banyune dadi umep mawa wisa mawa racun aduh gerawas ya sendang tiban arane sendang Sumala ya sendang Madirda labet kaperbawan ampuhipun pusaka saking Kahyangan Jupu Manik Astagina sendang Sumala banyune temah dadi umep mawa wisa mawa racun gocapa Raden Gwarsa Gwarsi miwah jembawan manjing telenging sendang dupi mulat dawahipun Ponang Jupu Manik Astagina kadulu manjing wonten dasaring sendang sanalika labet kaperbawan pangaribawa ingkang saklangkung gegirisi satemah kocapa Raden Gwarsi lan jembawan manjing jroning sendang nedyang upaya dununging Jupu Manik Astagina kaslangating daya pangaribawa temah salah kedaden dadi remondo wah Sikra bala kang tumingal perang campur samya medali lir tatit wileting godo danwanggung manguncang nidi layak to layak mulane nggonku goleki Jupu Manik Astagina ora bisa entuk gawe merga iki ana kang nyaruk sembep barung sinang lanyo-lanyo ucapmu kowe sing ngembari sediaku murang tata patrapmu kowe sumingkir aku sing bakal ngupaya aku sing bakal goleki aku bakal goleki ora patut banget kowe ngawu gawar ngawur manjing jroning sendang Sumala sendang Madirda
ora gelem minggat, ora gelem muncat saka apa ini gedheng siramu tak ladeni. Waduh. Wah. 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 Canda kowe. Wah. Sangga, hei. Wolo. Sangga. Oh, wah. Waduh. Wah. Mati aku. Wadananira layu gumelku cemrah nyomara tani Hyang Agung muga ngayomana dhateng gesang kula Hyang Agung labet anggen kula ngembani angger guwarsa angger guwarsi manjing wonten telenging sendhang mboten mangertosa saksamunipun kula minggah saking dasaring sendhang ical wujud kula menungsa kula dados rewanta. Duh, Nger, angger kuwarsa angger kuwarsi kula aturi kendel. Kula aturi epot Nger menika kadang panjenengan. Menika kadang panjenengan Nger kula aturi kendel. Om.